Bangunlah, bangunlah badannya untuk Indonesia. Diulang, diulang. Bangunlah, bangunlah badannya, jiwanya sehat. Bangunlah, jiwanya. Bangunlah badannya untuk Indonesia. Indonesia raya, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia raya. Nah, bangunlah jiwanya nih, kok pembangunan mental, spiritual, pembangunan batin. Nek bangunlah badannya, niku pembangunan fisik, pembangunan lahir, maka membangun manusia seutuhnya, lahir batin, luar dalam. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Kalau bangunlah badannya, pembangunan luar, pembangunan lahir, Indonesia niki bonsai. Ya, infrastruktur udah bagus, tani kita dalan-dalan tembuti-buti sampai api kok. Api-api pun desa waduk niki dalane nggih pun api-api. Kantun sing nyelempet-nyelempet niku sing kirang Pak Lurah. Kantun sing nyelempet-nyelempet mawon. Lho, sakniki ten pundi-pundi pun jalan tol ning ringkes perjalanan. Kula biasanya badhe ten ngene Banyuwangi ngoten Bojonegoro Banyuwangi sak dereng enten tol 10 jam 11 jam. Sakniki 5 jam tembus. Tol kan penak ora ning wong nyebrang. Ora ana lampu merah. Pokoknya gelem bayar saben sak kilo bayar 1000, 10 kilo 10.000, 50 kilometer ya anggapan nyumbang semen sak-sak. Bangunin jalan tol yang nganggo semen kok. Ngoten no. Wes apik, ekonomi udah bagus. Sakniki hampir enggak ada wong fakir miskin. Golek fakir miskin tenanan, kangelan sakniki wes sak. Saestu. Mulane lek enten bantuan-bantuan ngoten niko bingung arep nyalurke pas ono BLT bantuan langsung tukaran kae. Oh, bantuan langsung telas. Ku sasarane ten pundi wong golek wong melarat kangelan sak niki. Termasuk lek enten bansos bantuan supaya oleh suara. Lho kuwi. Kuwi arep diparingke sapa kangelan? Saniki golek wong marat tenanan kangelan nek biyen yo wong biyen iki mangan sego putih lawahi wak pitik kuwi nek ora dina becik ora keturutan biyen mangan lawah telur goreng dadar iki ngenteni ndok kopyon ya mboten nggih wong saniki no pengajian no ambu panganan to ngene iki halo ya Allah Bu dilanjut mboten. Saman seeling, biar saman arep mangkat sekolah naik, ratau sarapan. Kemarin orang anak sing dimasak, budal sekolah melaku waktu ketemu luwe. Nyatanya ya hebat-hebat tuh bocah biar. Mulai sekolah sih pikirnya, mak ini paling neng omah ya urung mateng le masak. Mau ketemu luwe, menek wet asem lah. Bung mudok kecut-kecut keremusi. Yo, mampir nabane kebun tebu potensi di sesepi. Eneng pelem buan demi kepo nih nunggane waktu kerokoti sak pelok pelok eh. Lu ngono ku nyatani saya ki wangi so jadi kapol saya kok. Jenenge Rahmadi wangi. Ngertos kok. Ketara wong biyen kulino nyolongi pelem. Turuni no masjid ini dan ramel bareng ini biar cili aneh nak turun no masjid, gue bandar ramel gue, ya leres, mulane dadi hebat kapan bengi luwe kae nyolongi telo bengi iki wong e saiki dadi dan rame iki Allahumma sholli ala Muhammad kuwi biyen usah iki Masya Allah bocah saiki panganan inu-inu iki mboten wong biyen panganane terima telo gethuk gembili ganyong. Mulane bocah mbiyen iki ngisine perengkel-perengkel iki kan. Tapi hebat-hebat. Mbiyen nek ana wong lara mergo kurang mangan. Makane karo doktere dikandani mangan sing akeh nggih, panganan kuwi tamba, dipangani akeh.